Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang kepanggih malih wonten ing channel Desiana Rendriasari sinau basa Jawa nguri-uri budaya. Wonten ing video menika kula rembag materi ngenani Serat Wedhatama Pupuh Sinom. Materi menika kagem kelas sedasa semester kalih. Ananging saderengipun dipun wiwiti materinipun, monggo saged dipun subscribe, like, share, komen, lajeng dipun tunjuk kode utawi gambar loncengipun. Nah, ngenani sinau tembang, arep tembang sinom, tembang pangkur, tembang pocung, lan liyane, kuwi sing kudu digatekake ngenani 5 perkara iki. 1. Pangerten. 2. Paugeran utawa patokan. 3. Tegese tembung, arti kata. 4. Wos utawa isi. Lajeng pungkasan ngenani pitutur luhur utawa amanat. Monggo dipun rembag setunggal baka setunggal. Pangertene. Ngenani Serat Wedhatama Pupuh Sinom iki sampun kula aturi bilih Wedhatama menika dumadi saking kalih tembung. Tembung Weda lan Tama. Weda menika tegesipun ajaran utawa piwulang. Menawi Tama menika tegesipun utami utawa becik. Lah ning Tama iki ana sing ngartekke sing tegese anak. Dipun lajengaken tembang sinom. Sinom saka tembung anom tegese enom utawa muda. Nah, mula saka kuwi tembang sinom iki nggambarake manungsa wayah isih enom, ya kaya awakmu saiki isih prawan, isih jejaka. Amarga tembang sinom iki nggambarake wayah enom, mula watake ya kaya cah enom. Watake seneng kekancan utawa sawung, grapyak, kepo ya toh. Seneng pengen ngertinan ya toh. Terus trengginas, semangat lan wis ngerti sing jenenge tresna asih. Dipun lajengaken patokan utawa paugeran. Saben tembang arep tembang sinom, pangkur, pocung lan sapiturute kuwi nduweni patokane dhewe-dhewe. Dadi saben tembang duwe patokan sing beda-beda. Yen tembang sinom ning kene ning layar iki wis tak sebutke guru gatrane ana 9, guru wilangan lan lagune wis ana ning kene. Nah, iki patokan iki tentu beda karo patokane tembang pangkur lan tembang-tembang liyane. Guru gatrane ya uga beda, wilangane beda maneh. Nah. Oh iya, isih ana sing kadang kala lali guru gatra ki apa, guru lagu ki apa, guru wilangan ki apa. Lan ning kene wis tak tulis guru gatra iki cacahing larik. Dadi guru gatra kuwi awakmu ngitung larike saben pada, larik utawa baris. Pada kuwi bait ya, aja lali. Lanjut guru lagu. Guru lagu kuwi tibaning swara ing pungkasaning larik. Dadi saben larik kuwi swarane tiba ning apa? A, I, U, E utawa O. Nah, lanjut keri dhewe guru wilangan. Guru wilangan iki cacahing wanda. Wanda kuwi suku kata saben sak larik. Nah, kanggo gampangke next. Yo coba diitung bareng-bareng. Mau tembang sinom duwe gatra 9. Iki padha kapisan bait pertama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Iki sak larik. Warnane tak gawe padha. Nah, iki ana 9 gatra, bener nggih? Leres.
Lajeng gatra kapisan diitung coba. Ana pirang wanda guru wilangane. Nuladha laku utama 0 lu patma 6 tu 8. Oh 8. Guru lagune apa? Guru lagune Afgan. Iki mau tak resum ngono iki. Wis nyetop ngono kuwi. Lajeng gatra kaping kalih tumrape wong tanah Jawi monggo dipun eteng sami-sami 0 lu patma 6 tu 8. Ana 8 wanda suku kata. Dadi guru wilangane 8 tibaning swara keri dhewe I. Nah, guru lagune I, 8 I. Carane ngitung kaya ngene iki. Iso dilanjutke dhewe-dhewe sak mengisore iki. Saiki sinau bab tegese tembung, arti kata. Ning sampinge iki wis tak wenehi artine, tegese. Ning kene judule werdine, werdi kuwi makna nggih. Nah, nuladha laku utama. Nuladha saka tembung tuladha, tegese conto. Werdine ning kene nuladha kuwi nyonto, laku utama tumindak becik. Tumrape wong tanah Jawi kanggo wong Jawa, wong agung ing ngeksi ganda. Agung kuwi gedhe, ananging sing dikarepke wong gedhe ning kene ora kok wong sing awake gedhe, ya ta. Mboten nggih, ananging wong gedhe sing ning kene sing dikarepke kuwi pemimpin. Gedhe wibawane, gedhe kekuasaane. Lah pemimpine iki mau saka Mataram. Sinten pemimpin saking Mataram? Nah, sak lajengipun Panembahan Senopati. Menika pemimpinipun. Kapati Amarsudi, tembung kapati tegesipun tekun, Amarsudi tegesipun sinau. Jadi kena ngapa kok kudu nyonto tumindake Panembahan Senopati? Oh iki. Panembahan Senopati kuwi tekun anggone sinau. Nah, sudaning hawa lan nepsu, suda kuwi kurang. Dadi kon ngurangi hawa lan nepsu. Panembahan Senopati kuwi 1 tekun anggone sinau, 2 gelem ngurangi hawa lan nepsu. Nah iki pinesu tapa brata, wong tapa kuwi wong sing lagi prihatin. Mula ning kene tegese kanthi cara prihatin. Dadi Panembahan Senopati uga gelem prihatin. Tanapi ing siang ratri, siang kuwi awan, ratri kuwi bengi. Lan awan bengi, amemangun karyenak tiasing sasama, amemangun bangun karyenak tentrem tias. Tias kuwi ati, sasama sak padha-padha utawa wong liya. Mula ning kene sing dikarepke tansah bangun utawa gawe ati. Atine wong liya kuwi tentrem. Dadi ora congkrah, ora seneng gawe congkrah wong liya. Ngaten nggih. Saiki nyinaoni bab isi. Saben pada setiap bait kuwi nduweni isi sing maneka warna, beda-beda. Dadi nek pada kapisan bait pertama iki mau nuladha laku utama tekan gatra kaping 9 iki ngenani pitutur kanggo nyonto tumindak becik. Tumindak becike sinten? Lah, menika wau Panembahan Senopati. Dipun lajengaken. Tembang sinom iki nduweni pitutur luhur utawa amanat khususipun wonten ing pada kapisan, pada setunggal. Iki akeh banget sing iso diconto, sing iso ditarik amanate. Yen besok ana soal kon nyebutke pitutur luhur apa wae sing ana ing tembang iku, ya sebutno saakeh-akehe sing iso dijupuk saka tembang kuwi. 1. Nyontowa tumindak kang becik. 2. Tekuna anggonmu sinau.
3 kurang ana hawa lan nepsu, 4 gelem prihatin, 5 gawenen tentrem atine wong liya. Iki pitutur luhur kang ana ing pada kapisan tembang sinom. Perlu di ngerteni yen pitutur luhur, jawab pitutur luhur kuwi nggunakake tetembungan kanggo ngongkon, ya. Ning kene cetha banget, nyontowo berarti ngakon kon nyonto, tekuno. Nah, iki yo ngakon kon tekun. Kurang ana, gelem lan gawenen. Dadi kalimatnya diganti kalimat kongkonan. Nah, sampun. Menika wau ingkang saged dipun rembag bab Serat Wedhatama pupuh sinom. Sakmenika kangge mungkasi saged panjenengan mirengaken, midhangetaken, isa dirungokke nadane tembang sinom. Lah iki kanggo tambahan pengetahuan. Nadane piye to? Leh nglagokne piye to tembang iki? Lah mangke dipun mirengaken. Ananging saderengipun kula mungkasi video menika, piwulangan menika, ampun kesupen subscribe, like, share, komen, lajeng dipun tunyuk gambar loncengipun supados boten ketinggalan materi. Nah, khususipun wonten ing channel Desiana Rendriasari sinau basa Jawa nguri-uri budaya. Mekaten ingkang saged kula aturaken kagem pungkasan video menika monggo saged dipun mirengaken lelagon tembang sinom saking Serat Wedhatama. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.